Koko Prabu nyuwun dawuh Koko Prabu. Badhe nyenengaken putranipun Kakang Semar damel wirang. Kowe ngerti ya yen anake Semar mau dudu jalma lumrah kae wahyu maningrat. Sing pasang sayembara iki mau wahyu maningkem wis manunggal nyawiji bali marang Angka Wijaya. Atok kapake anakmu? Inggih. Kundur. Mboten siyos pala krama ora sida. Nggih. Sangesipun pun ana sesuk tebih ora sonono wae Kota Raden Werkudara. Wah Kresna kakangku jlamprong lendi. Sena kumerga tambiring ware hamyuring ware kumalaping tirata sumunduling entis ngengatana sang Nogampurna Wampurnawa jlamprong nendi nemoni prunanmu Angka Wijaya apa wis waras? Wis wah anakku wis waras. Saya bisa waluhe meneh yen Dimas bisa mungkasi gawe ngenteki retu Kraton Sunggingmana pangestu jaluk ora minggal dupakane rai. Bocah sing wani palakrama karo Dewi Candra tak jaluk rasa tandingmu aku. Aduh. Lah njur piye? Apa war tanding karo Pendhita Dur? Dosane apa? Dikon Bagong. Lah kuwi apane Bagong? Sederek. Adi kok dikongkon Bagong oleh manut. Asli dikon Bagong. Asli. Bagong kene iki. Kok leren ngapae? Didukani Koko Prabu. Koko Prabu sapa? Koko Prabu Bathara Kresna kon rono kowe. Sing ngakon? Koko Prabu. Ana apa Koko Prabu? Ora kok dadi kowe melu muni Koko Prabu ki nalarmu piye? Ya sing muni iki kono kaya kowe iki. Ana ratu iki Koko Prabu, Koko Prabu. Aku tak takon sing ngakon ngantemi durna mau kowe. Sing ngakon sapa lho? Setyaki. Ketoke heeh, piye lho? Ha kok takon, nek bocah gelem ngopo ae? Ha melu-melu piye? Ora. Mut sisan kowe nek melu-melu. Ngandurna tanding karo Setyaki. Kowe karo aku. Ayo. Wedi ora bisa bolos 1000 aku ya iso lho, gede banget lho. Gedhe ayang-ayange kon. Mulane kudu wedi. Ki nyun pangapunten Mas Agong. Sedaya kalpatan kula
Kula nyung ageng pangapsama. Ora dadi apa aja dibaleni. Mujizan. Kok ora patek cetha. Paman lenggah. Nggih. Dipun jotosi Setyaki. Nggih dipun jotosi Setyaki. Panggenan pundi? Sirah Dada. Rai nganti kenging lambe yo nganti ndower lha pancen ngopo ya kowe krungu ora nek ngonek kaku ndower kurang ajar kowe wong semene iki sing ndower aku muni ndok wayang sisan kowe iki muni kowe ngopo kowe iki ora apa-apa ngeleke ana wong ngoneke ndower ra menging kok ana wong ganteng kok menging. Lah iya apa ana Kresna duwer. Karena to. Sing duwer aku muni pangan sisan kowe. Mbah usia. Matane saya amba. Lenggah. Nggih. Oh. Piyambakipun paman dipun perwasa dhateng para Panakawan. Dipun menapa paman dibalang watu. Sinten boten ngertos. Iya. Lah ibu paman kedah menggalih. Nggih. Ngopo reng ketiban watu? Ngoncalke dono ra kuat mah ngebleki ndasku dhewe. Syukur. Paman kundur, Koko Prabu pun caos prisa, sarjek semut dipun rimuk, kundur Gustina. Nggih. Yen paman mboten kersa kundur menungake badhe nandhang cinta sarjek simaya bali. Sing dhaup sapa? Menika mau wahyu maning rat lan maningkem Koko Prabu saged ngusadani keng Purnangka Wijaya anggenipun nandhang ya wis. Sarjek semut pun boyong kundur ampun ngantos ngucap raosi dhateng putring sungging. Ya tak undur nek Kurawa on sing arep wani bantah pun kok dupane. Sinenggang wali sandang wali kagodhek wa simbara jojo Bang Malang wentis nyokang sir sapa iki Werkudara kowe sapa Prabu Dewa Perwata jaluk Candrawati ora minggat dupak irami tugel hulumu aja minggat. Mlayu ora tak duwe takuan. Dibaskara muga-muga dipun desamu.
Werkudara wis patih Kertapati. Tak jaluk Candrawati minggat dupa ireng. Sontak Melayu Rajul Ki Gueng Tipuskur Dangkam. Atok apa kaku Gong? Aku dudu Bagong. Aku Werkudara aku. Cuna tak mau Ratajo kita Gueng. tiba ndang kaku. Segoro iku alik ding ya. Jane ndang kamu ya? Heeh. Muga-muga tiba kandang pitik. Kabeh ditengkakan yen maning kabeh wis padha untat sangking sungiwa ayo tata-tata minta sing Bathara mugi rahayu ingin pinanggih sakuse Abmanyu enget marang Purwaduk Sinangi ayo padha diboyong ana Ngamarta Asanti Jaya-Jaya Wijayanti negara Ngendraprasta. Dimas tak kanthi Kresna Kakang muga-muga sak pungkur kulan sak pungkur tansah manggih rahayu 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 mengono Dimas Werkudara.